Kene wonge tak kowe ya kagetan ngaji. Emang Sabtu mengarep apa mengguri? Ngarep, Pak. Mengarep, Pak. Wah. Gerus juga ya. Iya. Tak kira ya telep. Nek semene ya magem-magem, Pak. Iki nek kok polo. Kuda ya. Mana bener kayak ngene iki lho bosene lho. Apa? Iki lho ngisor. Yang minggir ya? Iya. Nek ngerti gua ning iki. Gremblak rongan. Wedok. Itu kan ono anti-tenis ya, Dek? Jane ya ono. Tapi bose ya mbok dipasang bola. Ono, dari nor iku. Meter mbah pira lho. Paling sesuk Senin lho. Nek kono sik abane. Iya nenjaken. Ya rak sik. Jalan. Elek kok. Alah yo aja. Ora suka aku. Ben awet nom mere. Nek wangi kulino ngene ya, ning kali. Iya. Anut arus Kira ora ana aruse. Apot ning wangi. Bisa dong rangi ini biar. Lah iso. Yo mulai taman iki ya. Kaya bebek. Ajek Karo kene. titik-titik. Karena ana nyimbangi lagi. Tau nek ngene cepet. Lah kek aneh ngopi baju. Batang. Iki tok batang tikus iki. Watuk dene ngobungi iki. Napa san iki?